Oke. Oh. Neng pinggir kali. Sweet sweet. Apik iki. Tot. Insta 360. Nice when. Make Romak iki wis pol apike. Lho iya ya. Apik yo. Wah, apik pian. Tuh ada pemakaman ya, ini makam. Makam masa depan. Oh iya, rumah masa depan yang ada di tengah sawah. Ini yo apik. Iki entek baterai. Masuk, pian, masuk. Sok, Masuk. Indra. Menuju Wonosari Ngidul. Wah, ini ketok laju munggah bukit iki. Wis Wonosari. Keren. Keren Pak Coy. Aduh, apa toh? Oh. Lagu dia ora dibayari ngomel ae. Kok perasaanku angel sih. Tuh, pertama 9.000 sih an. Kanan nih ya. Kanan lurus. Kanan lurus mana? Lurus ya. Masuk iki asli dalan iki seneng aku. Seneng ah. Seneng dalan iki. Keren numpak trail. Wuhu. Brep brep brep. Waduh iya aku. Iya, gak melok tenan aku, Mbak. Aku nangis aku yang Blitar. Loro. Nah, iki kiri ya ke kanan, Mbak. Kiri ya. Wah, wis mulai iki meleper iki. Wonosari, jos. Mantap. Mantap masuk Pak Eko. Pak Eko masuk. Aduh. Rasa di puncak Bogor. Loh, apa tuh darling kadut-kadut? Oh, bapak. Badanku, apa aku sing salah? Wih, gak tuwa. Sehat iku darling, 100 tahun umurnya. Oh, Keren, asli keren. Pak Vespa iki langsung iki. Bokongku mundur iki. Darling, jos gandos ah. Top Marco top. Itu bagus kok. Aku yang iku mau tak. Berarti engko balike mulia darling. Awake dicelirit nek kene. Celurut. Mantep, Bang. Iya, Wah. Kaya raya ya di rumah kayak gini. Waduh, malah enak. Serangga kemana? Ah, goblok. Lah perasaan ket mang mbok tutal tutul, ora mbok tutul. Kamera action Pak, monggo. Terima kasih ya teman-teman. Kali ini sudah ke makam ziarahnya Mbah Kung di daerah mana Pak? Toboyo. Toboyo. Jadi Pelembutan ya. Cuacanya sangat bagus sekali, panas. Dan kita datang di siang hari, masih sepi ya. Sekitar jam 11 siang. Nah, sinar mataharinya cerah. Oke, masuk Kaila. Iya. Oke, pamit dulu ya teman-teman. Terima kasih. Link. Selamat siang teman-teman semua. Live gitu. Bukan video. Oke. Nah, selamat siang teman-teman semuanya ya. Kali ini kita berada di saudara yang berada di Mbah Gunung, Gunung Kidul, Toboyo. Toboyo. Adik bapak ya, Pak? Nah, adiknya Yo, Pak. Pak biyen kene. Oh, mosok. Lahirnya nang kene, cilikane nang kene. Oh. Mari terus ngalih. Nah, ini barusan dari persawahan dan dapat oleh-oleh apa, darling? Nih, biji mahoni. Biji mahoni. Yes, ini pahit rasanya, sangat pahit. Jadi untuk diminum, dikonsumsi, Manfaatnya? Menurunkan diabetes. Diabetes. Oh. Cuma direbus doang. Ya, wong kene kan sehat-sehat toh. Iya. Ini ora enek penyakit diabetes, eneke mau encok, linu-linu, loro balung kasihan gendong pakan. Iya sih, sama. Ini Iki lho dicek. Udah wadah iki sampah. Sampai sampingnya lo. Anggo apa begini? Obat diabetes direbus bisa menurunkan gula darah. Iya, darling, benar? Kan Nah, nek butuh wali kan yo pahit. Nah, iki kan yo pahit. Tangannya pahit. Ngoncake wong iki mek njopo tok. Kan mek njopo. Tangannya kalau pahit. Nek pasti nek sing ngoncake sampe Karena ini gak doyan mangan deh. Nek gak doyan mangan kan pahit. Berarti ya iso obat diet iki. Ya obat diet, tapi aku kudu ngoncek ini. Jadi pas nyekel gedang goreng, wah, itu gedang goreng kok pahit. Yang nyuguhi bingung, padahal dia mari beres ini. Yeah. Sometimes I get so mad there's no Terus di rumah teh. Apa langsung? Bisa jadi langsung lebus. Ya digerus tambah pahitnya gak karu-karuan. Ini wong ben kumbien, oke ini. Ya langsung gini iki Dipangan. dipangan. Wih. Iso mendem ya? Mendem. Iki mati gini. Masih yang mendem ini iki jarene iki rasane gue panas kabeh ning awak. Apa karena memang banyak penyakit kompleks? Langsung. Oh, Langsung di Iya, langsung. Padahal Yo, sitok tok. Kondisi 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 Arte itu kan dia itu memang apa ya? Jajal, tes tes. Apa pripun? Tes fisik. Wah, Jadi kabeh iki nek obat-obatan sing jenenge herbal. Herbal iki apa? Iya. Kimia iki ora gelem. Tes ngene iki. Juga tak bawa balik. Tak bawa balik. Kayak bapaknya kan diabetes, moro tua. Ini kan lumayan dan doyan nama. Di kontara kondisi. Nah, mumpung anak yang boleh, Apa ki Mas jenenge tadi? dan senenganku kan yang herbal. Biji mahoni. Biji mahoni. Ayo. Selain bisa menurunkan gula darah, bagus untuk penderita diabetes, apa mana, darling, manfaatnya? Kolesterol menurunkan. Dan itu tangannya kan pahit, Heeh. menghilangkan nafsu makan. Tenang ya. Obat diet. Melancarkan Aku BAB. Aku kepingin nyoba ngombe. Melancarkan BAB. Kamu rasanya pahit. Pahit. Ngomong kabeh pahit lah. Kan nggak usah tunggu panganan. Gak mungkin dirimu ora bakal gelem ngombe pahit. Eh, Putra Wali ora gelem no. Soalnya ribuan wis pahit. Nah, saiki wis mau manis, Pak. Ketemu wong Jaya. Mbak Siti Jul. Jadi gini-gini ah. Iya. Pahit mboten, Pak? Tester, Pak, tangannya, Pak. Eh. Gedang goreng. Pagi sini. Oh, gedang goreng nggak pahit ya, Pak? Gak bisa dibuka nih. Oh, tas dibuka malih. Contoh. Oke, pahit. pripun, Pak? Contoh wae. Pripun? Wah, usah contoh, Pak. Nggih tester kok. Nah, Oh, dhek sing ngombe. ora iki. Ya kan Oh, iki pegang kan saja, nggak usah diminum Oh, iya. dipegang. Kan contoh lah, iki putih iki lho. Oh, ikune sing digawe. Nah, iki lho sing digodhog. Duh, iki wis perubahan teh iki. Eh, tawar. Gak zaman biyen. Iki Zaman biyen mbah wis panas wae. Iki wis wis sip iki. Isinya iki sing direbus. Iki ukuran Isine rokok Pertama engko telu ae. Telung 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 biji biji tok. ngene iki. Rebus. Kono Iku piye? dicobai gula sak kompleks iki. Kelebihan dosis ngono. Nggih, nggih, nggih. Gulane nek anu ditambah dhewe. Nek telu biasa normal. Oh. Terus berlanjutan nggih. Nek pahit-pahit iki senengane Sandi. Nang depan. Wis biasa. Malah nek malah lebih malah bingung kasih lu. Ya. Di sana sing klene Mbah Gunung akan tetap lestari di dia karena badannya kurus. Sing liyane ya. Barang kalau disikat. Ini. Nek sarku nek wis gak enek wong baru dipangan. Dibawain apa-apa ngono wis nih. Pripun, Pak? Udang gorengnya? Wah, ketok Betul pahit. jajal ya. Ya pahit. Pahit mengaruhi nang tangannya pahit. Jajal ngocek yuk. Nah, Pak Giok ya habis ngupas iki mauni, Biji biji mauni, mauni. pegang pisang goreng. Nah, pegang pisang goreng rasane dadi Makan pahit pisang dadi. goreng rasa mauni. Nah, bagi teman-teman yang kepengen diet, nggak kepengen punya nafsu makan, silahkan. Ngonceki maoni terus makan mulu. Istimewa. Kamu mau nyoba, Darling? Nggak? Udah tahu, udah cukup bapak ngomong. Oke, percaya? Terus percaya? Oke, pokoknya cukup makannya. Udang goreng. Ya, yo malah dicepai. Nah, Kowe koyak-koyak untuk wis cepai udang goreng malah suwe meneh. Ayo ini udah modern ini. Ini. modernnya piye, Darling? Bedanya piye? Loh, Manis. Manis hidupnya. Oh, dulu pahitan. Wih. Tawar, tawar. Panas umum. Jawa Makane Timur ya. makane Mbak Karyo wedang panas. Nek ngarani sebutane aku cilik biyen. Wedang panas. Dari Mbah sana tadi itu jalan kaki ke sini, Ah. diajaknya bapak. Silaturahim Ah, sama Mbah Karyo dicepai teh. Panas mungah-mungah. Panas mungah-mungah kan. Langsung diseruput. Langsung diseruput, panas plus pahit. Akhirnya dititeni. Oh, iku malah ora. Oh, kok ora panas ngene. Ngono terus godhokne meneh. Pada ning Jombang biyen lho. Dia kan isih cangkir. Loh, pas aku rene iki lho wis panas mungah-mungah, Pak. Oh, nek pas mrene. Pas aku mrene iku SMP apa Nah, SD. nek kan godhoke ngene iki kurang panas nek Mbah Karyo. Iya, itu serobot, seruput, baik. Melonjak. Terus hampir mendekati debus ini. Ora ora ngono jare tumlong. Ora iso piar-piar-piar ngono. Nek aku posisi ngene iki kan Wah, ini ngomong wong. Pas biyen pas nyopo no kan. Perlu dikembangkan, Darling. Budayane. Yo ilah aku ngotot. Mbak Karyo wis tahes Padha ngombe kopi, ngombe kopi kan ora panas, dingin kan. Gak marem. Nah, enek sing akhirnya sesek. Tapi di sini ndak kopi ya budayanya. Teh. Teh pahit. Idole teh. Berarti Dari ya, awal. berarti teh teh Cina sing kudu Cina. digoreng. Lah Cina kan ya teh to. Teh. Kopi itu western. Kopi itu barat. Western. Cara jangkune Jawa ya. Di samping itu di sini kan enggak ada anu wit kopi, ora wit bubur katakan. Tapi- Sumatera. Yang itu kan yang generasi tua. Yang kayak saya ini wis kopi juga. Ya. Ya juga Pencah nom saiki. Kamu saiki ya kopi ning terus enggak kopi sing asli wae. Kaset. Kaset kae rata-rata. Bocah-bocahan saiki rane saset. Kopi werna wae. Iki ya ora tau tak apa jenenge? Saka trimo dhewe ya ibarate nek carane gur tak nggo. Ngelok piro iki? Pitu apa songo? Songo. Jenenge apa? Iki jenenge iki Piyayu Panjawa. Buka. Tapi aku pernah kolek sendiri toh. Iya, Pak. Tambah jaringan hari. Itu lagi jaringan yang duit sama. Kalau Lagi kena dibutuhke ngono, ilang yo aku. Nah, kalingan nek duwe kaya ngono kuwi. Oh, iya. Mana ya ora aku tuh wegah arep nek kono. Iya, iya, iya. Tapi pokoknya dijajal, dicekel terus Lah ora berdoa terus red. Wis. Dasare Kiai Panggolo. Kalian golek apa diparingi apa hadiah? Saka wong tuwa sing. Oh, turunan. Assalamualaikum. Oh, iki Lokal Iki jenenge nggo nggo keris pengasihan. Jenenge Kiai Pengasih. Nek cara Nah, ini kan cerita experience. Iya. Penangkapan silakan netizen sendiri. Iki nek dienggo ngomong wong dalang, wong dalang manten, wong ngono iki bisa membantu melangkah. Percaya diri, kepercayaan diri. Laris akeh sing seneng. Oh, berarti nek dalang dicelit gitu. Jadi iso moro-moro wong seneng welas asih. Iki nek cok di nggo lurah nggo ngono ya. Oh, ini cok ngene. Iki lurah-lurah. Lurah saiki pasti Kalau- anu. Ini boleh orang lain pegang, boleh. Oh, nah iki guru salah. Apa yang kamu rasakan, darling? Assalamualaikum. Ora apa-apa. Yang saya rasakan adalah saya orang yang ganteng saat ini. Saya selalu percaya diri. Nah, iya. Ini sebelah itu ya. Ya teman-teman ya, ini budaya Jawa. Jadi ini nguri-nguri tradisi budaya. Itu termasuk peninggalan. Keren ya. Jadi mungkin nah ini juga sebenarnya orang luar Ini itu namanya tertarik. pendok. Ini pendok. Tuh, kan pas jadi sederetnya juga sampai di sini kan. Ya, kan dari asli. Kenapa ya kok bentuk gaman selalu senjata ya, senjata keris kayak gitu kan. Nah, yen biyen ki kan ibarate wong jenenge bedil jenenge ngene sik ana kula sing dijukuk kah apa di nek cara saiki ansepe ya cara ansep kuwi. Wijawa. Apa soulnya. Heeh, nek cara Jadi gaman itu ke situ. Soalnya Kiai Pandolo Panjolo dan Pangasih. pengasihan oleh Pengen dulu. ora apa-apa ora wong ora ngerti nek cara anggere aku nang nggonku ngono kuwi. Gak seninya lho, seni bikinnya lho. Story dari ini apa iki ngarepnya iki? Nah, betul iki. Pikiran. Satu nih. Kiai Pandolo. Ngarep Oke, action. sing arep petuan orang di sesuatu ya minder. Cara biyen lho Din. Iya. Masih saiki ya tetep. Saiki ki wong Koyok saiki wong numpak sepeda motor entung karo numpak Fortuner. Bedane ngono. Nek numpak Fortuner itu percaya diri dan menunjukkan gilo aku. Jangan kan enggak usah. Usume ngene iki. aku Ya sebenarnya memaknai secara mudahnya begitu, tapi di balik itu kalau meyakini lagi level kedalamannya beda lagi. Jadi nek iku sing wong awam sangat awam itu dijelasno ngono sik. Nek ade jelasno ngono dhek interest, masuk kita ke dalam. ora. Enggak yang terkenal, gaman yang orang semuanya pada tahu bahwa kita megang itu gitu. Kayak apa? Tombak Kiai Pleret. Nah, itu kan legendanya. Ini jak wong ngomong kayak ngene, ora ana sing paham. Enggak paham nek ora. Begitu nang kene. Wis rego cukup. Pedhot selamatan tak nyekarang bae. Soalnya nanti Barso. nggih. Nggih. Soalnya nanti Sandi datang. Amin, amin. Alhamdulillah, muga-muga sehat. Nggih, sehat-sehat nggih. Sendirian toh. Nggih. Sinten? Ya, semuanya mudah-mudahan dapat doa untuk disegerakan. Ya semuanya pingin. Semuanya kepingin. Amit nggih. Assalamualaikum. Suwun sanget, sehat selalu nggih. Oke, pamit dulu ya teman-teman. Selesai perjalanan kita, saatnya kita undur diri. Terima kasih dan bye-bye, bye-bye darling. Bye. Sehat selalu kagem panjenengan sedaya. Saking kula. Wong ganteng sak donya. Bye. You wanna play tough and wanna hate this.